Tarikan lampaing rata tanantara praptaing sukune ngaraga eran tumingaling pakulon asrining dendeng saengga praja dendeng saengga praja yung swarane pradangga pusekan kang jalma waoto semono kanthi lampahing turangga ingkang sampun nitih turangga menika mujudaken gaman lan tumpanipun ingkang sampun siap siaga yen Cinandra kadya binindri suarane yo Wahyu Krida Aswara gendera pratandha wis kumitir kumala mancara mawuraan kumara swarane tan ana wadya ingkang kacicir satyaya miranti sorane kumara yo Krida Wahyu Asmara waspadake ngger wase do ayo waspadane ngger maju ing kalagan sing ati-ati yo ngger yo sing prayitna ngger ayo wase do was ayo ayo yo ayo yeah oh jos yo ayo oh hae yo oh yo hop ayo Mas Agus ayo maju ing palagan ger ayo maju yo was jos ayo piak ayo Dut ayo Rome ngono jos nah was jos nah ayo Heyo, yo. La, ya. Hop. Ya. Yuk. Oh.
jos ye a ha o ye a ye e ye o ye a ye a hop yo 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 ayo not wera tandang tonot jos lo oh yo jos yo yo ye yo yo ayo not kowe kok ora tandang ger oh so ayo bebarengan prakanca pinggule padha digoyang singgel rono singgel rene duduh kaya angin semain singgel rono singgel rene aduduh goyangane makalangin lenggat lenggut jogetane ser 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 adu penake
bebarengan prakanca pinggule padha digoyang lenggat lenggut goyangane aduh kaya aning semake nyenggol rono nyenggol rene aduh goyangane sarwa asri lenggat lenggut jogetane ser aduh penake yo masih bersama Wahyu Krido Asmoro Bapak Sunarto iki ayo bebarengan prakanca pinggule padha digoyang lenggat lenggu jogetane aduh saya aneng semake nyenggol rono nyenggol rene aduh goyangane sarwa oke lenggat lenggu jogetane ser aduh penake ayo ngger maju ing palagan sing ati-ati sing prayit moyo ngger ya gawe orang ing projo kemuro angga getari sayap tikridane sangkar budaya was sela ngono yo la was ayo masih bersama Wahyu Krido Asmoro kirunnya apa lo senyum merun ngono ompong lo mas yo jos yuk lo ye sing hati-hati sing prayet moyo ngger yo ayo la was ayo nyumet rokok yo le longger jos ayo le galang jos ayo lang tandang lang yo was yo yo waspada kengger
Was. Yo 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 ayo ijo royo royo tak semoga waspada geger goyang kiri masih bersama Wahyu Grido Asmoro. Ayo yo. Grido Asmoro. Sapa bisa Iki jeneng
waspadake ngger ayo ngger lo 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 anggonku goleki mong sliramu tak sesuwun rina wengi lestariya gegayungane jroning batin ora lila yen sliramu direngga wong liya aku wis kebacut tresno mahir batin tulus jiwa raga mati jari astina saunimu kabeh wis tak tampa watone padha ngendono urip bangkang bagya kula ayo sing prasaja bebrayan sepi kang godhong ngastiti lan ngati-ngati muga antuk berkahe yo masih bersama Wahyu Krido Asmoro. Suwe anggonku ngenteni mung sliramu gantilane ati tak suwun rina lan wengi lestariya gegayuhan iki jroning batinku ora lila yen sliramu direngko wong liya aku wis kebacut tresno lair batin tulus jiwa raga pate culik ing astina saunimu kabeh wis tak tampa watone padha nglenggono urip tentrem mulya
ayu sing prasaja bebrayan ra sepi ing panggoda ngasti lan ati-ati muga antuk berkah yang widi ayo sing hati-hati waspada geger
artine lan napa karepe jane anindakne tari jaranan cahe sinarunge baksa lan napa busana joget kebeneran wau jaran-jaranan. Ayo Mas Agus. Tari sabu tari jaman dulu tari sabu tari yang indah. Tari yang indah.
maju ing palagan sing ati-ati ongker ya waspada kengker ho ho